Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi'u fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal takbir ingkang artosipun takbir menika mengatur, ngerancang, berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh napa sing menyenangkan. Niku takbir. Nah, sing dimaksud takbir sing boten angsal, sing kedah ditinggal niku nggih niku boten takbir. Nanging dengan takbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan. Iku sakjane sing boten angsal. Utawi takbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal takbir menika
Iku sok enten muncul pertanyaan, lah apa yo iso wong urip gak takbir? Anu ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok ngoten pitakone ta nggih. Nah. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju? Istilahnya sakniki, maju nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan. Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikane mireng keterangan soal takbir niku wau terus ninggal rancangan. Wis lek ngono rasa dirancang sapa jare. Bahasa sing terkenal santri wis lillahi taala wae wis. Wis lillahi taala wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali enggak punya rancangan, sama sekali enggak punya cita-cita. Padahal kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih. Ngasah pedang nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya untuk dakwah besar saja. Rasulullah mendamel semacam apa reng-rengan apa gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun dhisik dhewe masjid. Ya kan ngoten berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Perencanaan. Terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah dawuh arikh nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo famaqama bihi ghairuka angka latakum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liyane awakmu sing kuwi kabeh kanggo awakmu gak usah melu tumandang. Nah, niki. Ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya apa niku punya program, gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan ngonten perkara-perkara sing duduk tugas awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedekan hasil kalih mboten hasil. Hasil kalih mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel ya hasil, ya gak hasil. Niku sing gadah palu keputusan niku lah Allah, nggih. Nek sing gadah keputusan niku Allah. Soal keputusan iku lho, awakmu iku ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno, ben Allah dhewe sing mutus. Terus kula sampean duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Itu duwe iman, rumangsa imane kuat nek ngono aku pasrah total segala apa-apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi lek niku tinggi kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri gak lah apa-apa, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak pira volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lah ngoten niku. Butuh guru. Sing kinten-kinten cara kurikulum niku volumene wong dikon tatak
Wis gak oleh lapo-lapo, wis wiridana kono, petang dina aja medun-medun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tak masuk ke wiridan tok, nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi ora dienggo terusan. Ora dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih, lek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan nglakoni apa-apa gak dirancang nglakoni apa-apa niku terus glundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih dadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi? Nah, sanesipun sing dikengken mboten tadbir niku pada titik-titik sing makoma bihi ghairuka. Niki sing kadang-kadang awak dhewe milah ndi sing bagianku, ndi sing dudu bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing makoma bihi ghairuka. Sesuatu sing jadi bener-bener wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri yang tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya yang disuruh untuk tidak takbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu tok. Tapi lek awak dhewe ngerti lek sepur, lek mbok tabrak, kowe mati terus ngalah. Sepur liwat yo ben, waya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara lho. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diberitakan Allah juga kan ya. Bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Nah itu kan juga dari Allah juga lah gak bonggo. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis gak tak rancang ini apa mesti sukses. Nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses, ya kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu makomabi itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Dan Sayyidul Athaillah Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal ngoten lho. Yang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus ngoten-ngoten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Lek kan ngoten, lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe larat lah. Logika yang kayak gini ini niki dening Sayyidul Athaillah iku kon nambahi sajane. Aja mung mendek ning kono kuwi tok, enek sing perkara-perkara sing makoma biwairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu, itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Pokoknya lah aku wis lari niku sing mboten oleh niku lek aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. 1 hektar tak kei 1 ton. Maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Tadbir urutan tadbir sing ngeten niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah maqama bihi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham nggih? Nah, ini soal ngerabuk sakmene ini berdasarkan pengetahuan juga.
Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah, ya talakonane. Kan ngoten. Jadi Allah wis ngekeki informasi aku lewat petunjuke para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sawakile dirabuk sakmene metune sakmene itu ilmu juga dari Allah. Lah itu harus dinikmati. Dengan cara talakonane. Tapi jangan dipastikan. Ngeten iki saged dipahami nggih. Jadi mboten kok terus takbir terus gak usah dirabuk. Golek wayahe panen dhewe gitu. Ya bener dari satu sisi. Cara wong menapa nampa kebenaran itu tidak komplit. Nggih ngoten. Niku. Ngene. Lah tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal. Niku napa nggih? Bener-bener ngamal, takbir niku dadi lahan ngamal. Takbir niku dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah takbirnya dia itu terus ada tafwid. Nah, sane tafwid penyerahan kepada Allah. Boleh iki wis tak rancang ngene, jebret. Tibake dadine ngene. Plek berubah melenceng saking rancangan. Lah niku kan enten takbir baru. Kayak ngono dingenekno ae. Lah ketika dingenekno ae itu tetap juga harus pasrah pada Allah. Ya kan dingenekno mawon. Niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah enten kedadian niki. Dene soal mengki dados-dados pundi tetep jenengan Gusti kula mboten ngertos. Nah, mulane sakjane lek wong niku bener-bener terus enten komunikasi kalih Allah, niku jane saged. Saged to. Wong napa nggih? Oh niku paralel kok nggih. Paralel niku sejajar antarane gaib kali sing boten gaib niku terus kok. Nek jenengan balik ngelingi pengawasan sing sampun-sampun, kan setiap takbir itu membawa kewajiban. Ketika takbir itu geseh dengan apa yang kita rancang lah, kegesehan ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamane ngeten. Kula panjenengan sare jam 3:00 pun donga ya Allah. Kula nyuwun batas mijing jam 3:30 miturut ilmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken 3:30 menika wektalipun salat subuh. Menika panjenengan ridani kula jenengan tangekaken. Itu takbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur nek dibobeki beker, jam beker niku saged ngilangan itu pun niku jenenge takbir. Tapi tetap sampean mboten ora Mas aku kan mesti iso tangi ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucing rupo. Ya, kita kan nggak tahu, gitu be. Mungkin ketika sudah jam 4:30 karena lampunya padang atau lampunya riyip-riyip, mungkin pas awak dhewe ndelok jam 4:30 dikira, napa? Ijik keliru ijik 2:30, mergo antarane angka anu niku sok-sok mboten bener. Ana pandem Jawa karo pandem napa pandem cedhek. Sak meniru to wong ijik tangi riyip-riyip sing pandem jam 4:04. Jam 4 luwe seprapat. Niku lak iso dadi jam 2:30 to. Lek kuwalik ra delok sing pandem Jawa dianggap cedhek, sing pandem cedhek dianggap Jawa kan berarti 3:04 kurang 10. Nggih. Nah, begitu itu kan kita nggak bisa ngontrol. Lah, ketika sesuatu yang nggak bisa ngontrol itulah tafwid, pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah, ya Allah kalau pasrah. Datang panjenengan, kula nyelehaken badan kula dadi film niki, kula suwun film kula makin film ingkang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang badhe terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas Gusti. Film kula niki kebacut jenengan timbali, yen kula nyuwun jenengan timbali kanthi ridho. Lek pancen film kula niki mengke tasih panjenengan tangekaken malih. Kula nyuwun
supados panjenengan tanyaken tenggene jam wekdal sing paling jenengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan senengi. Nah, niki bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus takbir. Takbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah. Kok sak glithak-glithake. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora nek macam-macam lah. Ketika itu semua selesai, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, gek turune jam 2:30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan mboten saged. Informasi begitu itu sing mari ngertos itu. Bagi Allah, lah kok gak bonggo? Berarti kok lak ngenyek informasine Allah. Betul lho maknane niku. Dadi wong takbir iku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso takbir tapi aja memastikan. Persoalan ini kok. Boleh moro-moro dupure ora gelem takbir. Total kabeh ora diatur, ora dirancang. Enggak enak pengkaderan, enggak enak ini, dunia ini rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Mulai takbir itu tetap perlu, rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan takbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu, oleh karena itu semua ini saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Jalil Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik plek wis menurut pengetahuan yang ada, lek bar digendeli di pasaran Gusti Allah Gusti niki usahane. Soal dadine jenengan. Iku cara bahasane digendeli. Digendeli dan boten blasah. Enten tiyang umpamane. Enten tiyang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Ya nggih, lali dhateng Allah. Mergo ket iso wis diitung iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadine mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge takbir sing mengke arep dadekne berate atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti, niku wis teng jitok niku mesti ana plembungan. Sing kuwatir bledos. Lah iki kok lek gak payu piye? Gak ngono piye lagi ngoten. Oh wis kadung ditentone. Nek kaya mbok plembungan ngoten lho. Lah engko lek bledos piye? Lah engko lek gak payu piye? Lek tahuku mambu piye? Lah iki wis jam sakmene urung payu urung. Lah niku mengke terus niku jenenge dadi takbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arif kepenakno awakmu saka takbir. Ya ngoten. Nah, terus ya tetap diatur dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki ngoten. Wong butuh tahu iki sakmene, mergo iki dinane ora dina perayaan, kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Lha iki pas ora patek enek wong selamatan ini iki yo dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan, tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasine Allah Subhanahu wa taala. Lah Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu ya. Sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin yang menurut kehendak Allah. Boleh iya, boleh tidak. Lah sudah terus buat nenek saben sairis batine 20 rupiah. Moko kowe nggawa 1000 iris berarti aku kesek-esuk iso oleh bathi 20 rupiah. Lah upama Gusti Allah ngersakno kowe dikai bathi 50.000 upama.
Lagi mboten nolak ta nggih. Nah, terus upama sakniki Gusti Allah maksa terus kowe rugi 20.000. Apa ya iso mbok tolak? Nah, mila sangka niku menyelenggarakan takbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab wong dagang itu kan dikai ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora napa. Sing maringi ilmu ngoten kaya Allah to nggih. Apa lek dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kamis rada rame mergo bengine malam Jumat kaya wong selamatan. Ilmu kayak gitu niku kan kaya Allah. Lah iku kudu dienggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dienggo wong dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten oleh. Mergo sampai takbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampean niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulai iki dielingne famaqama bihi ghairu ka angka latakum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi. Niku lah urusane ngene kok nggih. Lha urusane kono kowe gak usah melu ngatur. Gusti niki kedah berarti Gusti ya aja. Niki kedah rugi Gusti ya aja. Lah tapi nggih sing penting ilmu sing jenengan paringne mun kula selenggarane. Mun kula ancang-ancang karena niki dinane Kamis biasane per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula sakniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gampil pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Nggih jenengan paringi gantos sing langkung sae Gusti. Lho kok malah upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu kok. Gusti Allah ngekek rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu nggawa 1000 iris kari-kari mek payu 250 iris. Lah 750 piye? Ora sapi lho yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye mriki kira-kira sesuk kena didolne carane piye? Jadi ikhtiar terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payune iki yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki lah. Sakjane arah doyo-doyo niku sing dipedhot. Tapi semangat tandang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Wong sampeyan niku napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang dodol tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing dadi perhatian bukan soal aku kok berarti piro enggak, tapi perintah Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar iki apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sak macam ini kan pengetahuan kang Allah. Ya itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa informasi sing tak selenggarane karena iki aku dituntun Allah. Jadi ini ternyata kita dodol tahu, tapi ternyata masuk teng gerbong sing diciptani Allah sing dimasuki. Alhamdulillah. Jadi nikmat terus ngoten uripe niku. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf, tapi panjenengan pun gak ada toko teng pasar. Dan terus Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal.